Sing garakno kula jenengan sedaya tiga perkara sing iso ngilangi kesusahan yaiku maca zikir teng Gusti Allah, kudu apa eling teng Gusti Allah. Mangkane ngrenek wong kok muring-muring istighfar deh, istighfar. Ayo maca istighfar. Utawa munajat teng Gusti Allah. Ya munajat niku artine ya ngelem-ngelem Gusti Allah. Sing nomor loro waliqau auliyaihi lan tetemu. Waliqau lan tetemu auliyaihi pira-pira waline Gusti Allah. Minal ulama'i saking wong alim wassolihin lan wong-wong soleh. Lho termasuk sing iso nggarakno ati kula jenengan sedaya ayem yaiku ziarah dumateng kekasih Gusti Allah. Alhamdulillah awake dhewe kok difasilitasi seminggu sak selapan sepindah niku kudu dimanfaatkan. Gitu. Pancen luar biasa. Kula sendiri pun merasakan. Mbah Trio mbah wis bar mbah rone tadi. Ya, kula niku wis tak bolak-balik tak critani to nggih. Ikhtiar kula niku termasuk ziarah Mbah Wali. Ya. Setahun urung oleh momongan. Akhirnya kula iling dawuhipun guru kula. Ziarah nok makome Mbah Ibrahim 40 Rambahan. Artinya 40 kali tanpa terputus. Tak tebus tenan. Urung sampai separuh dereng lagi mbok oleh piro. Lho akhirnya kali Gusti Allah dijabahi. Ya mungkin naik ketika awake dhewe curhat teng Mbah Wali, ketika awake dhewe iya to Mbah iki putu 6 kok dijawab aku ora duwe putu kaya kowe neh kok. Jawab putuku ora enek sing model kaya kowe ngene iki. Nah, artinya ngoten tenan niku. Mbah Ibrahim Asmara Kondi luar biasa nggih. Niku jenengan nek iso ya kudu dimeno tenan. Ya. Daya tariknya luar biasa. Artinya wasilah lho nggih, ora kok njaluk gak. Wasilah dumateng Mbah Ibrahim. Tenan niku kula dhewe wis mbuktikno, ya. Kula dhewe wis ampuh tenan mbuktikno. Jadi tebus tenan. Ya, nek pengin apa kajete gede ya tebusane kudu gede. Cah kene kono palang sak jam kok 40 kali iki kira-kira pirang tahun meh setahun. Gitu. Niki tahadus bin nikmah ya ora kok kula tenan gak. Kula ya maringi iki sing terjadi kepada awak kula. Jadi tak paringi pirsa mawon. Pun nggih. Jadi ziarah teng wali-wali, ziarah teng ulama wassolihin niku iso nggarakno ati kula panjenengan sedaya dadi apa? Ayem. Makanya zaman saiki nyuwun sewu nggih. Dawuh guru kula nggih enten. Dawuh pokoke jenenge santri iki ya karek dawuh gurune ya iya. Tapi santri keterak udan ora enek sing budal ngaji kok sesuk padha nggih status hari santri. Wayahe budal ngaji ora enek sing dial. Wis santri apa ngono ki ya. Santri ngono nek wayah upacara tok gembor-gembor harus ikut upacara. Wayah dijak budal ngaji ora enek sing budal. Iki santri. Makanya santri wingi kula cah cilik-cilik kula terangaken dek wau santri niku adalah hurufe kan wonten 5 san, sin, nun, ta, ro, ya. Ada 5 ya toh. Makanya zaman biyen niku santri wis duwe kode dalam hal penyampaian surat menyurat niku adalah nganggo tulisan pegon. Akhirnya santri niku dibentuk dari 5 huruf. Salaka ilal akhirat naibul anil syekh tarkul ma'asi rohibun fil khairat utawa ridho yarju salamah fid dini wa dunya wal akhirat utawa ayakin. Jadi santri kudu duweni iki mah. Wis nggih. Pun marai wong saiki wong urip saiki akeh sing gak kena dicekel omongane. Artine mangkae sampean nek cerita apa-apa kudu nek saged ya ora kok nek saged ya. Awake dhewe wong-wong saiki wis ora kena dipercaya, dijak curhat ngene kadang ya ora kena dipercaya. Akhirnya dawuh guru kula sing paling penak curhat ya mbek Mbah Wali. Ya wis langsung disampaikan Gusti Allah. Bon, bismillahirrahmanirrahim. Wa kalamul hukama lan pengendikane hukama. Di sing nomor 3 gelem ngaji ngeten iki.
ngrungokno dawuh-dawuh ngeten iki gitu. Artine awake dhewe terus ayem. Ai alladzi yadullu, ai tegese alladzi yadullu kang nuduhaken apa alladzi ala khairin ing atase kebagusan lurut ad-dunya yaiku golek dunya wal akhirati lan akhirat. Termasuk ngaji dawuhipun ulama hukama kiai-kiai mbah yai ya sampean sing dimaksud santri pokoknya gelem ngaji ya nglakoni amale nglakoni sing diji jenenge santri. Ora kok nek wayah hari santri tok sarungan uga. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. Setunggal malih. Tok ben ngono wis bar. Saiki niki. Wal maqalatu salisata asyarata utawi pengucap kang kaping 13. Anil Hasan Al Basri radhiyallahu anhu iku saking Imam Hasan Al Basri radhiyallahu anhu. Ora kok Mbah Bong gak ya. Hasan Al Basri ora kok Mbah Bong gak. Iki sing Hasan Basri sing asli iki. Wa utawi Hasan min akabirit tabiin iku saking wong-wong gede-gedene para tabiin. Jadi Hasan Al Basri ini adalah tabiin sing terkenal. Artinya iya, wis ngono ki lah ya. Dawe piye? Man la adaba, man utawi sapa wonge la kang ora. La adaba kang ora ana tata krama iku maujud lahu keduwe man. Ma'allahi ta'ala sertane Allah ta'ala wa ma'a khalqihi lan sertane makhluk la ilma lahu. La ilma iku ora ana ilmu iku maujud lahu keduwe man yuktadun bihi. Yuk tadung kang den wilang bihi apa ilmu. Tidak dikatakan orang yang berilmu dia apa ora diarani wong sing duweni ilmu ketika dia tidak mempunyai adab. Jadi adab niku adalah nomor setunggal. Pinter kaya apa ya, tapi nek duwe ora duwe adab niku ya percuma. Tapi kok misalnya dua adab Mas Trio gerene wong kok sentuh Mas Yodi ya ora roh popo ya penak uripe, tapi nek wong kawem minter jengkerane gak kaprak tapi dia tidak mempunyai adab niku yo dia dikatakan orang duwe ilmu. Makanya sampean teliti tenan lah wong Jawa niku adabe luar biasa, sing diunggulkan adalah adab. Makanya saiki pondok pesantren digenjot terus niku nggih, dikai berita-berita miring. Mari kadang ada oknum-oknum sing garakno pesantren niku terpojokkan. Contone kaya wong idir kalender, sedina mbah ping pira. Kadang rong dina iki wis mbah balik pira. Kan akhirnya kan ngeten iki akhirnya timbul cah pondok ngene iki kok dol kalender bareng nopo. Iki duwe gak ya kanggo kiyaine. Akhirnya kan seperti itu. Loh, janjane ngeten-ngeten iki ya kudu dihindari. Apa ra dikai kok ya piye? Dikai kok ya gang sedilo kok enek neh. Kaya ngatok apa ngono kuwi. Yo, kalender budaya paling kur 3 2 demek ruang tamu, kamar wek pawon wis cukup. Lah iki ngrene wong kok tuku ae gak ya piye? Tanggalane padha. Tanggalane nek padha ya, tanggal abange ya padha. Misale kok tanggal abange enek sing akeh ngono ya tak tuku ya. Ya solusine wis sampean nek ingin infak ya kayak infak, nek ora ya jengger sing alus. Ngoten mawon. Terus yo gregeto. Kula dhewe kadang gregeten, artinya gregetan ada salah satu winginane nomah. Lah niku nyekeli rokok, assalamualaikum mbek nyekeli rokok mbek ora apa slenden no lawang ngene. Bocah kok ngene aku lho mboten. Nyuwun sewu niki saking ngene mboten jenengan tumbas jenengan ngeten. Ngoten niku kan tidak mempunyai adab. Dik, piye Kak? Lah dhewe piye wong namu, posisine namu membawa rokokan ngene. Rokoke dicekeli mbek mlaku cara ngadeg ki ora jejeg mbek senden nok pager kono ki. Lah iki wong piye kula ngoten.
Jadi adab kan orang diadab ngoten niku. Adab seorang tamu ya kurang. Makanya halo, gitu. Makanya sing gara-gara ngoten-ngoten niku kan oknum-oknum to nggih jan-jane. Kadang nek cara ditelisik tenan pondoke mbok enek mbok ora kan ya awake dhewe kan kadang ya ora roh. Kadang kok Kudus, kadang kok ndi Jepara, yang waduh-waduh. Karwan edek-edek ini ya ora masalah jenengan bantu, jenengan tuku. Pekuwon ngeten-ngeten ora masalah nek wis nyoto-nyoto enten, tapi nek wis kok waduh-waduh ngoten niku kan ya repot. Nggih. Artinya adab niku lebih tinggi daripada ilmu. Nah, iblis niku kurang pinter piye? Ya, iblis niku sak dhuwure makhluk. Tapi dia tidak punya adab dan duwe tata krama, akhirnya ya kejemuk, dilaknati kali Gusti Allah. Makanya wong Jawa niku tenan. Ya, penting wong Jawa niku mendahulukan adab niku luar biasa. Nek sampean tau ngrungokno tanduk kula, tak udari menisan ya ben roh. Ya. Wong niku nek cara nandukno jenenge tanduk niku adalah nek cara wong Jawa ngarani tanduk niku doa. Jadi hajat apa wae niku sing terpenting adalah nok tanduke. Lho ngono lho nggih. Jan-jane ngono. Wong Jawa nek ngarani biyen Mbah Kung nek nerangno kados ngoten niku. Jadi hajat apa wae wong niku sing terpenting adalah nok tanduk. Tanduk niku adalah doa sing paling pertama kali. Hajat iki. Nah cara sampean tak udari masalah kaya wong tingkepan kok enek takir plontang kenapa. Nah niku nek cara udarane kan paring hormat dhumateng zat kelawan sifat ingkang makna dereng maujud. Zate wis enek, sifate wis enek tapi wujude urung. Lho, kuwi wong Jawa kados ngono lho. Kaya pinter-pintere wong tebi. Oh, ngono lho nggih. Nah, kuwi sing duwe buku ya sing gelem golek, nek ora golek ya ora iso. Foto nek bukune ora oleh ditulis. Lho ngoten lho nggih. Termasuk paring hormat dumateng sederek tuwa sing enom mertapa salebete siti sang andhape toya. Dulure awake dhewe iki ora kurna kene tok, sak ngisore lemah ya sanjerone banyu. Ngoten lho nggih. Ngoten dadi kok kudu dijlentrehno. Nah. Waraino. Lho, nek kaya enek jenenge kaya pasung procot paling apa paring hormat dumateng zat kang lumayu. Pasung procot kan ben nek lair ben procot mlayu. Lho, ngono. Kuwi enek kabeh. Ya kuwi wong Jawa kan kados ngoten niku adab niku lebih didahulukan daripada ilmu. Wong Jawa niku adabe lebih tinggi. Ya. Pun